Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagung para ulin, para sebasan para sesepuh ingkang saking kula ing pangawas miwah udo ing pitutur. Para pangamban ing raja satriyane negari kang pinungko pandham-pandhane para kalodasih. Nuwun balaya putra ingkang kudu wonten berbudi dampa. Sagung para baraya miyaka, para sarjana sujane budi ingkang anggun studi dhateng kapoyaning kakutaman. Para ulama dasan sagung para kyai ingkang linten dawanggung sumandhing pustaka suci wahyuning Ilahi ingkang pinangka panuntun kiblating parembah ingkang abet berbudi dharma. Sanggih para tamu kagem swara putri ingkang sinungga ing akrabi tangkang pun kadang kula wedha muda ingkang dadi asih. Nuwunaning pasang Kalimantan Bid sinabeta ing lodene patuhe kula manut walahing kawan kula. Mugi kemareng kawusan ngabiyantara ngatur wonten asma sedaya tamu. Amal bapak saking paripun sang pamindadi inggih panjenengan bapak sekali Ibu Sunardi. Ingkang kaliyan menika sampun kapapet dari sing miwah kabalabak luhuring budi dharma saking pendang sedaya para tamu. Ingkang sampun kepareng sudi aminangkani sariring serat sedahan ingkang tunjuk wonten kasuandika sadaya. Inggih awit saking rubane kadhaman sarta mituling Mas Kuti saking anggota samping. Ingkang sampun kepareng puji mangas kumpul. Mugi andhae dumateng sampinanganten saged jumbuh kang kagayu lestari ingkang gasti. Pemangkan ngatur pola semoga dipersadaya kalau berakan maniku wujud aku disyukur pangalbono tumandu ngarso dalam gusti ingkang maha wikan inggih Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun kepareng paring nugroho dumateng kula lan dipersadaya wujud kawirjingan sarta kabagas warasan kanjeng menika kalenggan punika kula lan dipersadaya para saged makempat ing sasana kahyangan punika kanthi kawontenan rahayu jenis kala. Mila ingkang sampun kaparingaken punika monggo saringan kita syukuri kanthi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat salam kagunganipun Gusti Allah. Mugi mintil-mintil kapandhut dumateng santri ingkang dados mustikaning rak memanggih bawon inggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun kepareng suka pitedah dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang utaman inggih tarbiyatul Islam. Hingga kula lan panjenengan saged mbetahaken perkawis ingkang leres saha perkawis ingkang lepat. Mugi-mugi kemawon kula lan panjenengan sedaya para tamu kalebet ewoning umat ingkang pikantuk syafaatipun wijan ing yaumul qiyamah. Sampun akel dados umat Muhammad ingkang dilanjar swargane Gusti ingkang akale rupa. Sampun para tamu, para ulin kakung sedaya ingkang sinungga ngakrabi. Kepareng ing kalenggan punika kawula ingkang dijur pinangka pabiyawara. Amarwanipun kasih-kasih sedya. Kanthi badhe ngaturaken turut-turutaning adicara tari dharma sudan untuk mantu ingkang kagelar dening panunggati kang tartamtu kanuraken kang wontenipun paringgan prasaja ing kalenggan punika. Ingkang adicara dening Purwaka tuntun kanjeng upacara bendol kebarmayang kalajengan upacara pangunduring temanten. Lan sasampunipun pinanganten pinaraking sasana pinanci pinanganten arsa tumapak ing adita upacara progongan wiwit sukeman kembul bahkan satu tompo kaya hingga kepadang sabda suci wahyu ilahi
lumantar wasan ayat-ayat suci Al-Qur'an Karim tumuntun paminta raja pamitura kalajengan tetangga wacana wong tinamping wiwit pangandikan kadang pisan saking dalem Sukorejo hingga pangandikan saking Pangudati dimangka Pandaya Kyah Bicara paripurna kemanten kabegel saking madyaning Bapak Untung kakang tumuju mriki urung ajeng pinjut minta tambahi pangestu saking Pirang para pendhet Surya Angrang sang wayah Ratih Nani Wanci sampun andhungkap sonten kanthi ngagemaken asmanipun pangeran ingkang maha welas sarta maha asih. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara kalitan mugi saged tumampakan pirancak leskala lesambikala kanthi asesanti Sura Sudira Jayane kang kanengrah suhdas kaping olah Dharma Stuti.